Nyun sewu Yai. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal kurama, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus genap pejabat pemerintah ingkang hadir. Alhamdulillah kerawan panjenenganipun Ibu Wali Kota Kediri terpilih, panjenenganipun Ibu Vinanda Prameswati. Cocoknya nggih Mbak nggih, dereng simah nggih. Nggih, dereng simah berarti Mbak mawon, Mbak Vinanda. Mugi-mugi jabatan barunya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan sageta beto Kota Kediri niki adem ayem, tentrem, makmur. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati wakil dari Wali Kota Kediri panjenenganipun Gus Kowin. Mugi-mugi kedua pasangan wali kota dan wakil wali kota ini dapat benar-benar diridhoi oleh Allah. Kota Kediri niki tambah sae, semisal sakderenge sae tambah sae malih lan tambah barokah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolres Kota Kediri atau yang mewakili. Lan ingkang tansah kula hormati Dandim 0809 Kota Kediri atau yang mewakili. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al Mukarrom Romo Kiai Muid saking Lirboyo. Lan ingkang tansah kula hormati kakak ipar kawula Kiai Madin saking Lirboyo. Alhamdulillah ngeten iki ya rada grogi. Arep ngomong piye ning arep Mas ipare gitu. Jenengan orang ngrasakne jenengan mek ndelok arep marem ge story ya. Mugi-mugi para yai kakak ipar kawula senantiasa dipun paring kesehatan lahir batin, yuswa ingkang barokah, lan mugi-mugi kita sedaya para jamaah menika pikantuk barokah ilmunipun beliau-beliau. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Sahibul Bait, Sahibul Hajat ingkang dados sebab kula saged panggih masyarakat Kota Kediri malih. Masya Allah luar biasa. Nek ngantrekne wis pirang-pirang tahun. Bahkan nek kula lali ditawemoni neh, kula teng pundi panggih malih panjenenganipun Bapak Mujiono. Beliau adalah niki luar biasa, Pak Mujiono kalih Mas Afif Fahrudin Wijaya. Dadi niki bapak kalih putrane dados wakil rakyat. Mugi-mugi jabatane dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi saged mbungahaken masyarakat Kota Kediri. Amin Allahumma amin. Ya Allah luar biasa ini perjuangannya beliau. Dalu niki kula saged dugi mriki. Ngapunten rada telat titik niki wau. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon ingkang nyengkuyung, tamu-tamu ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Wabil khusus sedaya para jamaah, para muhibin, para pecinta majelis taklim Sabilut Taubah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dipun takdir kalian Allah pikantuk umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, lan keturunan ingkang minas sholihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika wonten wulan ingkang minulya punika, wonten syahrullah bulan Rajab menika, kita sedaya dipun takdir kalian Allah saged ngurip-ngurip dalu punika kanthi maos sholawat, maos simtudurur, pengaosan. Alhamdulillah Masya Allah mumpung tiange sakmenten katahe gen niki mengke nggih mboten pengaosan mawon, jenengan berkah simtudurur wau nggih gen angsal, berkah sholawat angsal. Monggo pengaosan niki diawali zikir kados biasane rutinan teng Sabilut Taubah ngoten nika nggih.
Dadi mumpung niki syahrullah nggih dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kok panjenengan niku purun ngagungne bulan pilihanipun Allah Subhanahu wa taala. Berarti panjenengan niku nggih ngagungne Gusti Allah. Artosipun kelak panjenengan akan mendapatkan jannatun naim, mendapatkan surganya Allah yang penuh dengan kenikmatan, lan insya Allah panjenengan sedaya nggih pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Wong urip niku nek dipun ridani Gusti Allah insya Allah napa-napa gampang. Pengen dodolan dilalah ya payu, pengen macung dewan ngene iki bapak anak tarung ya dadi kabeh. Pengen apa wis pokoke wong urip nek diridani Gusti Allah penak. Wis kuncine urip niku piye carane dhewe golek ridani Gusti Allah. Lah niki mumpung wulan Rejab, monggo sareng-sareng zikir maos la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Niku diwaca bareng-bareng mengke teng tengah-tengahe dikei siiran sapa ngerti bebarengan kali hidayah petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Wekdal siiran niku sapa ngerti sing mamane uripe rong patek apik malih tambah apik, sapa ngerti mbiyen sing garangan malih tobat tambah sae. Sing garangan enek ya an, enek tukang rasan-rasan teko ya an. Nah, tukang rasan-rasan biasane kudu ngireng enek bandune gambar aku iki lho. Lah sapa Paula Jessica iki lho sing biasane nyanyi-nyanyi iki lho. Lah wis mungkin zikir niki bolak-balik kula wangsuli man qala la ilaha illallah al malikul hakul mubin. Wong Kediri, wong kota, wong Blitar, wong kabupaten kok gelem zikir iki ping 100 ngono ae. Saben dina ora suwi la ilaha illallah al malikul hakul mubin, la ilaha illallah al malikul hakul mubin. Engko wis 99 kae mari kuwi njan tutup la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Man qala la ilaha illallah al malikul hakul mubin fi kulli yaumin. Sapa wonge sing gelem maca la ilaha illallah al malikul hakul mubin saben dina mi'ata marrah ping 100 mboten suwi kuwi. Kana lahu amanan minal fakri. Wong kuwi mang bakal dikeki keamanan saka kefikiran. Insyaallah dilalahi rezeki enek. Dilalah apa mau omah trocoh dilalah ya meduke dhuwit ngono lho. Lho ngono wis dibayangne, ngono langsung pokoke ngomongne dhuwit langsung pengen wiritan lho. Aku paham aku carane mancing jenengan apa ni paham aku. Karena lahu amanan minal fakri. Insyaallah masyaallah nek trimakno skincare iki kaya sing dingge tamu-tamu iki lho, VIP iki lho. Mbek gilap-gilap ngene iki heleh gampang wis skincare. Tuku sak pabrike. Lho nggih. Kula ngamalne ket pirang tahun ngono ya alhamdulillah dilalah mesti cukup. Ya mesti cukup. Urung sampai napa-napa ngono kadang jek batin tok ngono malah wis teko dhewe. Saestu. Kendaraan kula mboten nate tumbas iki mboten nate. Njaluk uang ya ora tau. Dilalah ya diteri dhewe. Ya sing rong patek ngeteri Mas Habib tok iki. Ora. Guyon-guyon Mas. Iki mesti nggawernorno iki. Nek ning omahku nggawa kurma, nggawa sembarang alir, nggawa barang-barang iki. Aja. Engko malah aku dikira njaluk-njaluk. Saestu niku tenanan jan mara teng griya kula. Saestu. Napa-napa dicukupi kali Gusti Allah. Kana lahu amanan minal fakri. Ya kuwi wiritane ra akeh. La ilaha illallah al malikul hakul mubin kuwi ping 100. Mari kuwi kadang ya tak usahane istiqomah salat Jibril ping 1000 wis ngono tok. Istighfar 1000 ngono wis karo ngapura ning Gusti Allah. Ora kaya jenengan butuhe akeh wiritan gak tahu. Sing kok pikir mek gur cakruk, kapan ya sugih, kapan sugih. Wis mek gur ngono ae ta ibadah ya ora patek, Rejeb ngene poso ya ora doyan Apa menek pengajian nyang pisan ini lho njaluke sesuk wis cair. Lah wis ya karepmu dhewe awakmu. Wa yu'manu min wahsyatil qabri. Ning donya niku wau dicukupi babakan rezeki. Sesuk ning alam kubur insyaallah jenengan dislametne saka siksa kubur. Garangan-garangan kuwi enek sing kowamplengi, sing tukang mendem malam Minggu, ndiki tahun baru ning Gumul kono sing atraksi sapa? Wonge teko? Sing ning Sorwet nganu iki lho. Apa biayane kuwi? Wit apa iki jenenge? Sing ning wit sawit iki lho. Sorwet sawit kuwi lho. Gandengi anake tanggane, roh auyaan.
Heeh, wonge ya teko sing digandeng ya teko, biyane kudunge coklat. Lah, paham neh aku ya. Lah kuwi sesuk enek siksa kubur. Lho kowe kudu nyiapne iki lho. Lah nek sampe datane metu malam 1 Januari 2020 iki digandeng, kadung digandengi pirang-pirang tahun tibakno judune karo wong liya. Lah. Lah kuwi kadung kowe digondang-gandeng nek kowe ra wiritan iki bahaya iso dieksekusi karo malaikat. Widatane ya lengkap kok kuwi. Kene nyekel kabeh pisan. Mulakno wiritan kuwi. Sesuk ning alam kubur gen slamet kabeh. Terus apa hadiah sesuk nek dhewe wis ngadepi surga karo neraka? Pintu surga akan terbuka lebar untuk kita. Muga-muga sedaya ingkang rawuh niki ahli surga. Amin Allahumma amin. Monggo bareng-bareng zikir sing semangat mengke wekdal siiran niku jenengan nggih melok gerakne lisane panjenengan. Muga-muga bebarengan kalian hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Insyaallah panjenengan sedaya niki mboten kok kula niki nglanjutne kampanye apa promosi apa krana kula diundang kemaremen ngoten mboten. Jenengan mboten klentu cara milih Pak Mujiono kali Mas Afif niki mboten klentu. Keranten punapa kula semerep rekasane golekne jadwal dalu punika niku masyaallah bolak-balik teng griya kula teng pundi cethuki ngerti kula ning Kediri ning bagian ngendi ngono ya roh hebaten kubeh kaya konangane. Tamtune kapan Gus nika janjine jenengan ngeten nggih aku ya ngono. Wis tak ita-iti tak golek-golekne alhamdulillah temu sampai bengi niki. Artosipun napa? Kula ningali Pak Mujiono menika, Pak Haji Mujiono menika dadi rekasane pengin nunjukne entah itu menunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan kepada sesama manusia bentuk rasa syukur atas suatu nikmat. Iki rekasane ora kalah karo nalikane pengen nguber nikmat, pengen dadi dewan niku wau. Paham maksud kula? Dadi rekasane iki ya luar biasa. Isuk jebret bar subuh kula kemutan. Kula teng admine Bakul Sarung niki lho, kaji yoga niku teng Ngadi Luwih niku. Pak Haji Mujiono ini masyaallah wis teko ning ngarepku kaget tau tak kira sapa beh. Isuk-isuk ngono masyaallah. Saestu lho Gus ngeten nggih ya Allah. Niki demi masyarakat niki mbungahne masyarakat Kota Kediri Masya Allah. Keranten memang kedah ngoten niku. Jadi tipe-tipe menungso sing bakal karo Gusti Allah kuwi nikmate bakal ditambahi atau bakal nikmat niku mboten ucul saking tiang punika. Niki kriteriane menungso sing menyadari bahwasanya adapun semua nikmat di sekitarnya ini datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Lah nek wis sadar nikmat kuwi mang teko nika Gusti Allah, piye carane bentukne rasa syukur. Lah nek lumrahe dewan utawa pejabat yang ngene iki sing milih iki mang rakyat, syukuran yo ngejak rakyat. Alhamdulillah, barokah insyaallah barokah. Pak Haji Mujiono kali Mas Haji Afif ini insyaallah barokah. Keranten punapa? Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken wonten surat An-Nahl menika, "Wa ma bikum min nikmatin faminallah." Adapun semua nikmat apapun yang panjenengan miliki, nikmah niku wau minallah. Nikmat niku wau minallah sedaya saking Allah Subhanahu wa taala. Entah itu kita memiliki posisi, kedudukan, jabatan, jenengan duwe usaha lancar, jenengan duwe mungkin apalah dodolan catering lah, mungkin dodolan opo klambi, sarung, kopiah sembarang kalir, jenengan usaha apapun apa kaya tahu petis iki mang sing ning pojokan kono aku tuku sak kresek niki wau. Lah krana tak buka moro-moro ning pojokane tahu petis bar iki ketake masuk iki aku ya ngono. Ora patek tahu mangan tahu ngene iki bendina ben mudhuk panggung karo wong pangani sate budrek aku. Nggih nggih. Wong kula niku hobine soto malah disuguhi sate malah budrek. Ketoke aku muni ngene panitia wis gupuh nyiapi soto engko. Oh enak to. Wong kaya ide iki penak omong sak omonge domong iya diopeni karo wong. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Lah niki sing paling angel niku, keranten tiyang niku biasane nek rong entuk nikmat, jadwale kadang rena-rena. Engko umpama aku sugih, aku ngene. Umpama aku duwe, aku ngene. Wis kaya jenengan ngono kae lho. Semisal roh wong sedekahan dilalah ning gumul apa ning ndi ngono, halah dilalah kono mobile apa Innova apa Avanza. Oh, aku nek sugih ya ngono kuwi. Aku nek sugih ya ngono kuwi. Tapi belum tentu ketika panjenengan duwe derajat sing padha, jenengan mampu nglakoni. Leres napa mboten? Wong ae dhewe iki lho
mukenane rukuh-rukuh, mukenane jek elek ning omah ngono kak gayane salat ning masjid engko ra pede, ning musala ra pede, barang apik tenan, yo mek ngonten kae lho, ge story ya ngono. Deres ora patek bendina ngono maca pisan no videone 5 jam. Wis ngono kuwi, biasane kudung putih ngono kuwi. Lah artinya apa? Sing paling penting piye carane awake dhewe nalikane pengen apa-apa, duwe agenda apa-apa. Dan ketika sudah tergapai apa agenda-agenda kita atau keinginan-keinginan kita, kita itu ingat wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Nikmat apa sing kok duweni? Iki minallah kabeh. Lah nek dhewe sadar ngoten niku, bahwasanya apapun nikmat yang kita miliki saat ini, mbuh kuwi ae dhewe tangi turu jebret iso ambekan, iso melek, tangi turu jebret ae dhewe iso ning pasar, ae dhewe iso blonjo, iso mamah, iso ngombe, iso nopo. Lah nek wis sadar ngoten niku, lanjut gimana kita itu mengondisikan nikmat ini agar tidak menjadi masalah dalam hidup kita. Lho niki bener Pak Haji Mujiono niki nyusu-nyusu kula bener. Keranten memang bahaya loh, nikmat itu bahaya loh. Nek randang disyukuri jan bahaya saestu. Imam Abu Hazim dawahaken wa kullu nikmatin la tuqaribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat sing ora digunakne nyedhek ning Gusti Allah azza wa jalla fahiya baliyatun. Nikmat niku bakal dadi musibah, dadi masalah. Jenengan duwe duit, umpamane duwe duit jenengan nggih, nyambut gawe dodol pecel waris ngono. Umpamane duwe duit umpamane, kaya ngenyek ra duwe duit, ya duwe kabeh ya. Ya umpamane dodol pecel laris, sedina oleh 1 juta, 2 juta. Iki kok ora ndang kok tasarufne ning perkara apik, ora ndang kok gunakne nggih syukur, iki bahaya. Iki engko sing mamane pengenmu iki mangarep sedekah ning masjid sak semen ning kene 2 sak, 3 sak, ngecor kono piye. Iki wis beda, wong iki nalikane nyekel wis beda, bahaya banget. Apane jek nom-nom kaya sak umur aku, apane rong rabi barang bahaya. Kullu nikmatin la tuqaribu minallahi azza wa jalla fa hiya baliyatun. Nikmat sing ora digunakne nggih nyedhek ning Gusti Allah, fa hiya baliyatun. Lho nggih, fa hiya baliyatun. Kula niku ketriyen jamane karo ibu kula kok sadurunge rabi jek enom apa neh rung duwe jamaah rung di majelis ngono lekas arep nyapa ngono disili mobil rada apik ngono ora tuku disili ngono lho wis ndredeg Pak dhewe ndredeg. Lah saiki ning Kediri nek malam minggu delon bocah-bocah kadang atraksi padahal bondone pake udah atraksi ning jero ngono sing isine rambutnya gramasonan isine Paula Jessica iki. Ya, tukang nyanyi-nyanyi Inggris iki lho. Lha wis bahaya. Makane nek duwe nikmat, nek pancen pengen nikmat kuwi mang ora ucul kok uripe panjenengan atau memang benar-benar bisa terkondisikan syukur-syukur tambah kathah. Niki piye jenengan ndang nasarupne ning perkara apik. Dadi dewan ndang pengajian, ndang disyukuri, ndang ngejak rakyate ngaji, ndang sholawatan, ndang dzikir, wis gek ndang beres, gek ndang mari kuwi kerja ndang aman. Iki bener. Karena apa? Sing diarani syukur niku ora kaya artine cah cilik-cilik ngono kae kadang syukuran, duwe rezeki, wis akhire mek gur urusane sing nyanyi-nyanyi tok. Ya ngene iki walaupun kadang sesuk apa ben kapan nenek Mas Afif ngenekne atraksi nyanyi aku ya ora ero. Tapi setidaknya kan wis ngaji ngono lho. Lho iki nyapa panitia ning goyu ketoke enek jadwale ketoke. Kudune awake dhewe sing diundangi kuwi kudune awake dhewe. Umpamane ngono lho. Umpamane enek atraksi ngono iki kan penting sing penting wis ngejak apik. Karena artine syukuri napa, Pak? Sorfun ni'am li taatillah. Menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki sing paling penting. Dek niku ora kabeh wong iso. Awake dhewe iki Yus kuwi lho Bu, jenengan kuwi buwuh karo ibadah. Klambimu ya apike buwuh, ya ora? Padahal sing diarani nyukuri nikmat, cara jenengan duwe kalung, duwe gelang, duwe mukena, piye carane klambi apik iki mang kok nggih ibadah ning Gusti Allah. Tapi buktine riyaya ngono kae lho, kadang klambimu nggih salat Id. Karo klambimu nggih nglencer, kuwi malah apik kok nggih nglencer, ya ora?
Wong kadang lho masyaallah, rukuhmu lho bolote ngotel lho, Bu. Tapi nek payah buwuh gelange hak lekek. Kalunge kentalan. Padahal kalung karo gelang iki nikmat kok Gusti Allah Mas Nes. Padahal jenengan pun dielekne kullu nikmatin la tuqribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Nikmat kuwi gen ora dadi masalah, gen nyedhek ning Gusti Allah. Nek ra kok gen nyedhek ning Gusti Allah, fahiya baliyatun akan menjadi masalah. Dadi masalah. Mulane jenengan walaupun duwe apa umpamane kendaraan sae, yo kala-kala malah kudu tinggi ngaji. Tinggi solawatan, sowan kiai. Wis ngono kuwi. Tapi kan beda cerita wong saiki. Kadang wah iki nikmat, syukuran, malah ora oleh didemok barang apik ngono. Nggih napa mboten? Sing dingge ngibadahi mah sing elek-elek, jamaah ngono motor paling elek. Ning masjid motor paling elek. Padahal nek konsep syukur sing bener kudune malah sing apik. Kudune apik. Nah, kula dikei wong-wong kendaraan-kendaraan iki mbuh sing elek sing apik ngono kuwi tak nggih kabeh. Sampai motor cilik nek pira ngono jumlahe ning mah kuwi. Ket mulai Vespa, King, sembarang Ninja ngono wis tak nggih apa ngono. Kadang Jumatan ngono tak kon jadwal, tak tugasi cacah. Iki kudu dinggi mesakne hisape cacah wingko. Nek megur dinggi touring-touringe mesakne wingko. Lah touring resikone bahaya. Ning dalan kadang roh wong-wong barang-barang ngono kuwi kadang yo kecampuran maksiat barang. Nek Jumatan kan yo wis fokus ae dhewe. Bindang teko gendang bar gek ndang mulih kan ngono to. Lah iya. Lho nek wis iso syukur, apa wingko sing bakal diolehne wong kuwi mang? As-syukru qayyidun lil maujud. Ketika seseorang itu mampu syukur, Pak Haji Mujiono, Mas Afif syukuran gunakne jabatan iki mang dingge perkara apik, ditasarufne ning perkara apik, dingge ngaji ngeten iki. Qayyidun lil maujud, nikmat-nikmat yang sudah ada akan diikat. Terkunci. Wa sayyidun lil mafqud, nikmat sing rong enek ning Mas Afif, Pak Haji Mujiono, sayyidun lil mafqud. Ini akan syukur ini akan menjadi pemburu nikmat-nikmat yang belum ada. Mulane uang sing duwe nikmat digunakne perkara apik, ditasarufne ning perkara apik, iki kadang wis wah dekengan pusat tenan. Nikmate mah teko-teko wis ora karu-karuan. Cara diwan ngene dilalah wis enek, dalane enek. Panggah lancar, ditulung, dituwa to kabeh karo Gusti Allah. Lah niku barokah syukur ngoten niku. Mila pelajaran sing paling penting dalu punika piye carane awake dhewe niki wau mampu mensyukuri nikmat ini dengan baik. Syukur-syukur niki wau kados jabatan beliau-beliau niki wau enten Ibu Wali Kota, Mas Wakil Wali Kota, Gus Wakil Wali Kota niki wau masyaallah luar biasa. Niki jabatan niki anugerah saking Gusti Allah lho niki. Niki ora sepele niki. Kudu digunakne perkara apik tenan. Yes minimal kiai-kiai awake dhewe ngene iki ya rada kopen gus-gus cilik-cilik ngene iki. Sing ngopeni mbok-mbok ngene iki lho. Iki bahaya lho ora kopen. Bahaya tenan, iso lemes tenan. Mek diedel-edel mbok-mbok kaya ngono iki. Gus, tangan sampe suwek kabeh. Bojoku ora tau kaya ngono iki wong-wong iku padha atraksi kabeh masyaallah. Rusa-rusa men ta wong-wong iki. Gumun aujanan. Alhamdulillah, mila panjenengan sedaya dalu punika insyaallah muga-muga nikmate sing hadir niki nggih tambah-tambah kathah. Amin Allahumma amin. Ning kula niki nggih mboten kok membenarkan diri terus golek pembelaan peh ngundang kula terus mari kuwi top-topan mboten. Artinya ketika di sini itu memang mau ada yang syukuran-syukuran mboten kudu kula. Mboten kudu kula tapi nek pancen sepeke pemimpin sing sae, nek pancen pengen makmurne wilayahe, niku yo ngeten-ngeten iki konsepe. Entah itu pengajian, sholawatan, utawa zikir, utawa istighosan, utawa semaan Al-Qur'an. Nggih sae sedaya. Karena apa? Kok syukurane pemimpin memang kudu sing berhubungan ngoten-ngoten niku. Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-A'raf niku nggih ayate golekno dhewe kepenakan jenengan mek ngrungokne tok. Gen rada deres Al-Qur'an barang. Allah Subhanahu wa taala ndawaken, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Jika penduduk suatu negeri kuwi mangkok imane sae. Kan baru kae ngaji ngeten iki jenengan urip malih tatak neh kadang. Entuk nutrisi neh kaya HP mari dices, leres napa mboten?
Apa nek sing ngejekne Guse rada enom bagus ngene iki. Lah, umpamane ya to. Mbok-mbok kan iya ngono nek. Lha niki saestu niki. Dadi mboten kudu kok mengke badhe sinten. Pokok yo pengajian utawa selawatan, semaan Al-Qur'an utawa zikir utawa istighosah saestu yo. Penting nek seorang pemimpin syukur yang paling apa ya bahasane? Untuk fleksibel apa? Sing paling pas ngono lho. Sing paling pas niku ya ngoten-ngoten niku piye nglumpukne masyarakate, mari kuwi sing sifate niku wau nguatne keimanan terus nyurung rakyate iki mang semakin takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyapa kok ngono kuwi? Ning Quran didhawuhne ngoten niku. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Jika penduduk suatu negeri, penduduk kota Kediri iki mang kok imanane sae, mari kuwi ketakwaane tambah meningkat datang Allah Subhanahu wa taala. La fatahna alaihim barokatin minas sama'i wal ard. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan yang namanya barokah saking langite Allah Subhanahu wa taala, menumbuhkan barokah dari buminya Allah Subhanahu wa taala. Ngoten niku. Tapi kok engko pemimpin iki urung nyurung keimanan, urung nyurung ketakwaan, mari kuwi pemimpin atraksi. Wis, atraksi. Dilalah mak-mak ngene panggah lomba senam. Ya senam iki ya ora apa-apa, tapi klambine sing ngobloh, aja metetet-metetet. Kadang ngapret-ngapret ngono awake budrek. Ngono kadang malah ning ngarep kantor desa lurahe ditawani pisan kadang. Monggo, sing longgar ya seneng senam longgar tapi ning jero ruangan lho aja atraksi lho welut mecotot kabeh kaya ngono malah atraksi. Jadi acara kuwi mang piye carane sing ningkatne keimanane panjenengan dan mendorong ketakwaannya seseorang tersebut. Tuh takwa iki akeh. Takwa kuwi nek cara belajarin jenengan ning sekolahan kan mek gur melakukan perintahnya Allah dan menjauhi larangannya Allah kan ngono. Tapi takwa niku perinci. Menawi wonten kitab Al-Mabadi'ul Falahiyah niku dipun dawuhaken. Takwa niki uang niku nek pancen takwa tenan tak teng mriku niku maknane tawadhu. Artinya ketika Pak Haji Mujiono dan Mas Afif niki wau kok pancen ketakwaane tambah sae utawa panjenengan mulih ngaji kok kene ketakwaane tambah sae. Dia bisa dilihat memiliki sifat tawadhu apa ora. Kok mek gur dhek muni, aku wong takwa, aku bendina jamaah, ngene, aku pengajian ning ndi teko, aku ngetutne Gus Idam wis pirang tahun. Aku takwa tenan, tapi uripku ora penak-penak. Kok urung lafatahna alaihim barokatin minas sama'i wal ard. Kok urung ditata karo Gusti Allah, kok urung diberkahi karo Gusti Allah. Nah, saiki angen-angen takwamu wis bener apa urung? Nek panjenengan pancen bener-bener takwa, tak pertama niki bimakna tawadhu. Wong nek takwa tenan tawadhu diumbulne ora engkres. Enek apa-apa ya tenang ae, santai ae, tawadhu, tetap menghargai, mau jabatannya setinggi apapun dia itu tetap baik, tawadhu. Lah nek ketika dia itu bisa tawadhu ya Anda pasor nih lho, Bu. Paham nggih? Lah nek jenengan kok iso panggah tawadhu dalam kondisi apapun, man tawadhu alillah rafa'ahullah. Dawuhe Kanjeng Nabi jenengan sing bakal diunggahne derajat ini bakal mudhuk ning uripe panjenengan. Niki konsep takwa sing pertama. Huruf ta. Mari tak napa? Takwa kuwi. Qaf. Nek wong kuwi mang pancen takwa tenan, dia itu memiliki jiwa qanaah. Nrimo kalih takdire Allah Subhanahu wa taala. Artine nek pancen jenengan takwa tenan, ngene iki wis ora enek. Aku mbiyen iki ora ndukung Mas Apip, aku mbiyen ora ndukung Pak Haji Mujiono. Aku mbiyen nomor iki ora enek. Wis istilah ngono ki. Kamu qanaah. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayati dunya. Sampean wis yakin bahwasanya jatahe wong urip ning donya ya nek bagiane dhewe-dhewe. Lah contoh kaya aku ngene iki melok syukurane padahal aku ora melok nyoblos ning kene. Bener ora? Tapi nek jenengan ra melok duwe jiwa qanaah, kuwi ya lara ati. Gus Idam. Engko sing jelas padang Gus Idam. Padahal biyen sing rekoso aku, kader-kadere ngene nggih. Rekoso, iki sing karek nrimo matenge Gus Idam iki ora rekoso nrimo matenge. Lah nek kowe ra qanaah lara kabeh awakmu, nggih napa mboten? Bahkan sing penak iki kaya wong-wong kae lho. Biyen ra nyoblos iki saiki melok acara iki, sing bener kowe.
Ya toh, gek teko ya ora ngawaki ngono. Sampean kudu qanaah. Nek pancen takwa tenan qanaah. Trimonen. Diingi pomo enek sing dilalah ora cocok karo Pak Haji Mujiono. Ya saiki wis trimonen wong sing dipilih Gusti Allah. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Bener ora? Wah, kaya wong koma kampanye aku ya aneh. Kene suwi-suwi ya proklamator tanggane Bung Karno masalahe. Nek tatak iki, mare aku rawani nglirik Cak Din iki. Lah ra iso omong kok aku. Nglirik Yai Muid enggak wani. Dadi ngono kuwi. Iki qanaah, sampean kudu qanaah. Ngene iki wis ora enek critane, bah aku mbiyen aku kudu iki ora enek. Nek wis enek ngene iki ya wis tamponen qanaah trima. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayati dunya. Jatahe dhewe-dhewe. Lah kaya aku ngene iki misal aku ora trima karo Mas Habib. Beh. Jane aku ndingi sirku dewane utuk kowe lho Mas, ngene. Malah aku nglawan Gusti Allah aku. Akhirnya aku mencetuk Mas Habib asam lambung aku. Ya ora. Nek ra ngono aku atraksi pengen dadi wali kota kaya Mbak Vinanda ngono. Halah aku dadi wali kota aku ning Blitar macam wali kota ngene. Lah wong jatahku kok Gusti Allah pancen ngene iki kok. Tuang dibur mbok-mbok kaya jenengan ngono kuwi kok. Ya sak lakoni ngene ae qanaah. Lah kuwi tawadhu qanaah. Mari tak karo kof apa? Takwa, wawu. Ketika seseorang itu mengaku dirinya benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dia itu memiliki sifat wirai. Jadi ning kitab Al-Mabadiul Falakiyah niku wawu teng mriku maknane waraun, wirai. Artinya nek jenengan takwa tenan, yo ngedoi larangan-larangane Gusti Allah kok doi tenanan. Baik kuwi sing haram, makruh, kok usahane kok minimalisir, syukur-syukur kok tinggalne kabeh. Wirai. Mari ngono ya. Ya iki maksudnya yakin. Yakin semua yang ada saat ini adalah kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Jenengan kudu yakin. Terus jenengan kudu positif, panggang ibadah ning Allah Subhanahu wa taala. Lho, wong niku kudu yakin. Bahkan wonten Al-Qur'an niku didhawuhaken jenengan kon ngibadahi sampai jenengan yakin. Yakin tenan, mantep tenan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yakin. Ngibadah istiqomah sampai muduk keyakinan ning awakmu. Sampai jenengan iki bener-bener yakin. Lah iki kudu jenengan lakoni. Makane kaya nek wong kuwi kok semisal ngene, aku rung melok ngaji Gusidam aku rung entuk hidayah. Aku rung Jumatan aku rung entuk hidayah. Wah salah, Pak. Karena aku rung mantep, aku iki rung atiku rung klek. Ngenteni atimu klek kleru. Yang akan datang lebih dulu nanti ya akan malah sapa ngerti malah ajalmu, malah repot jenengan gitu. Moro-moro cakruk di WA Israel Sherlock posisi ini ya murat mari ta kamu. Nah milo jenengan ngibadahi ora usah ngenteni urung mantep apa urung wis mangkat to ae, mangkat to. Jumatan ini ora usah ngenteni aku urung mantep aku, madhep ngulon aku urung mantep aku. Mantepku madhep ngetan, ora usah ngono, penting dinyangi sik. Wa budrabbaka hatta ya'tikal yakin. Lah nek jenengan wis ngibadah, ngenyangi terus sampai muncul keyakinan. Lah wis ket mulai tawadhu, qanaah, wirai, yakin, iki kok sudah terkumpul di dalam diri panjenengan, lah iki jenenge takwa. Dan nek jenengan wis takwa datang Allah Subhanahu wa taala, terus keimananmu terus bertambah, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Gusti Allah bakal ngrujuk barokah. Jadi Kediri iki penak ditata. Jenengan aja apa-apa iki mek gur kadang iki sifate rakyat iki kadang ngene lho kaya awake dhewe iki. Engko kadang dalan bolong barang moro-moro pemimpine. Padahal kuwi dilalah kuwi tibakno dalan desa, iki dalan kabupaten. Kowe apa-apa aku dek kapan roh tanggoku ya ngono. Enek acara manten iki lho. Manten apa-apa ngene lho dalan ditutup. Dilalah mulai mancing apa mulai apa ngono. Ya geger ning media sosial ngene-ngene. Sing disalahne sapa negara. Padahal kadang ngono kuwi ya wis izin ya ngene. Wong-wong iki ora ngerti regulasi sok ora omong. Mulane sing paling penting nek wis ngene iki ya, pilkada wis beres, pilpres wis beres. Kuncine ilingo dawuh Allah Subhanahu wa taala kae lho. Wala takfu malaisa laka bi'ilm. Janganlah kamu mengikuti sesuatu yang belum kamu ketahui. Wis ora usah melok-melok. Lah sakniki ning sosial media kan gampang geger to iki, ya ora? Gampang geger. Krana nyapa wong-wong iki kadang rung roh apa-apa wis melok komentar.
Ya kaya jenengan iki lho orang roh asliku ngono po. Ya Allah Gus Idam masyaallah nek ngaji kaya ngono. Gek ketok tuwek nggih jas, aku ndiki dikomentari alumni Ploso ngono. Enek supire kiai kuwi moro-moro ning mahku ngono. Gus kula ndelok ning YouTube jenengan ketok tuwek. Lah nyapa? Masalahe nggih jas lho kaya kiai sepuh ngono. Barang cetok tibane jek bocah unyuk-unyuk kaya ngene lah. Ya ora? Ya, ngene kan kok adan kaya tuwek to aku. Barang kok cedekian lumayan to. Kaya masih novel anakku gitu ya. Mulane jenengan kuwi saiki tak omongi nek pengen urip tenang, wala taqfu ma laisa laka bi ilm. Jangan kamu ikuti sesuatu yang belum kamu ketahui kebenarannya. Kuwi pesene kiai ku mbiyen ya kuwi. Lah barang aku maca Quran kok ya nemu ayat kuwi. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesuk iya, sesuk ning akhirat penglihatanmu iki apa? Pendengaranmu, penglihatanmu, keyakinanmu. Sesuk iki karo Gusti Allah dijaliki pertanggungjawaban. Lah tak angen-angen ora usah ngenteni sesuk ning akhirat. Saiki kuwi awake dhewe nek gampang termakan berita sing urung jelas kebenerane, kuwi urip wis mumet dhewe. Bener ora? Mumet dhewe. Kaya ndiki jenengan semisal roh ning sosmed, wah Mas Afif ngene. Dilala Mas Afif umpamane didu karo bapake, umpamane ya ta. Mas Afif ini gak cocok karo bapake ora cocok karo Mas Afif. Tok neko kakak, Gus Idam dilebokne. Umpamane ngono ya, umpamane ya. Dilalah kuwi olahe buzzer. Wis langsung geger awakmu sak kota Kediri umpamane wis geger. Wah, ini ternyata Gus Idam memiliki niat buruk ngene. Lah we budrek dhewe. Aku iki mlakno nek musuh netizen mesti tak nggih dolanan. Lho nggih. Mesti tak nggih dolanan. Kaya kula nalikane dihujat wong ngono. Wah, disuruh sabar sama ustadz yang naik Alphard, sesuk aku mesti numpak Lamborghini. Pi tenanan. Aku demen aku netizen lucu-lucu wae. Mare yo kuwi, kowe mlakno tenan nek pesene Gusti Allah aja gampang kagetan masalah ngono kuwi. Tenang ae lho. Lah kula las dihujat wong-wong, aku diomongi cah-cah. Kula yo kan ra duwe sosial media. TikTok aku ra iso upload. Enggak iso aku, ra enek wektune. Ra enek wektune wong turu bingung. Semari kuwi aku diomongi caca, Gus niki jangan dihujat. Dihujatnya apa? Disuruh sabar sama ustadz yang naik Alphard. Padahal yo nek ngekeki wong. Wis tapi aku yo ora ngurus. Dadi karepe wong-wong iki ustadz iki apa kiai ngono kon kere. Dadi cara edi ngaji kok Banyuwangi apa ngaji kok ngendi Jawa Tengah kono, kon numpak PCX teko kono latu-latu gringgingen, Pak. Ya apa ora? Lah iya ora oleh. Wes aku ya manut ae, aku manut ae. Dilalah kersane ngalah aku diundang wong. Aku diundang wong ning Jepara kono. Lah wis keluargane wong duwe ngono, Pak. Keluargane wong duwe. Sing duwe mbuh sapa, padike apa mase aku ya gak paham, apa sing ndi aku wis gak paham. Dilalah duwe Lamborghini papat. Lah isu aku tangi turu Gus, njan nyobi-nyobi Gus. Heeh ngono. Cah-cah lha kok bodho video gek aku kan manusia kamera to aku. Lah metu kok jeding res area kuwi lho, urung mlorotne sarung di video wong. Urip kuwi tersiksa kaya ngono. Lho tenanan lho. Tersiksa kaya ngono. Dadi aku kadang sampe ngeluh karo bojoku, sampean kok penak men to, Dik aku yo ngono. Mah sampean kok penak men, ya Allah urip kok penak men aku ngono. Lah kuwi lho mangan ning res area luwe bayang njajal. Bekas mangan soto sak puluhan. Alhamdulillah panas enak ngono. Moro-moro kok mburi ngono. Gus, idune moncrot ning soto. Duduh tambah masamu. Kelingan pegel dhewe aku. Duduh tambah. Napa Pak? Aku ya ngono. Foto neh. Salat ning jeding. Bar wis sepi, sampun Gus, jenengan medal mboten napa-napa. Ya Allah wong pengin salat lho kok ora oleh aku. Akhirnya metu sepi. Jek lekas melorotnya sarungnya lho, sujokno lanang. Ngoni wis di video ngene lho. La haula wala quwata illa billah. Gus Idam ketemu di sini. Masya Allah Pak. Engko nek aku nesu ya viral neh aku ya ngono. Ya Allah urip kok kesiksa kaya ngene aku ya ngono. Mulane ya Allah, wong iki nikmate takrane nikmati beda-beda. Sing kok sawang ketoke nikmat urung karo nikmat lho. Bahagia iki angel tenan golek kebahagiaan kuwi. Jenengan nyawang kula kok kira kan bahagia to ngene iki. Ya kadang bahagiane kebahagiane daripada susah. Pancen iya nek kuwi. Tapi jenengan bayang nih jajal. Alah ra usah jajal ning rest area. Engko mulih ngaji jajal aku atraksi ning ngarep kono jajal iya to. Iki nek lepas kontrol kabeh. Beng.
Karuan daripada ngono aku antem ono lho jane. Aku kadang mumet aku jane. Biyen aku duwe brimob, nggo brimob jarene kekerengen aku ngono. Arep ngejak bangsor engko ya lah wis mah repot neh. Akhirnya aku wis pasrah ae. Biyen iki entek-entekne wong-wong kuwi ya. Kadang ya pasrah ngono kadang ya putus asa. Lah iki malah arep nyeritakne kuwi. Jenengane aja gampang nek wis ngene iki ya. Kan dingi mesti enek nomor 1, nomor 2, nomor 3 ngono ta dingi. Pilihan-pilihan iki lho. Nek wis ngene iki wis balekno, nek wis ukuran ngene wis clear ora enek nomor 1, 2, 3 wis ora enek. Wis kuwi pemimpinmu wis nikmatono. Kuwi wis kodok-kodare Gusti Allah. Gek sadurunge kowe atraksi nyoblos karo kowe kampanye kowe tukaran. Kabeh sing ngasih wong iki bakal dadi apa wis ditulis ning Lauhil Mahfuz kono lho. Wis ditulis ning Lauhil Mahfuz. Mulane nek tukaran iki ora penting. Nek wis ngene iki rukun. Rukun. Aku ini selali biyen sing tak dukung sapa sing ora tak dukung sapa aku wis lali kabeh wis ora ngurus. Penting cair. Ora. Ora wi guyonan gen ora ngantuk ngono lho. Iki jagongan penak ngono lho. Lah iya, tapi wis ngono kuwi. Wala takfu malaisa laka bi ilm. Ojo gampang melok-melok barang sing urung bener-bener kok ketahui. Jenengane kan kerep cilik to, eruh ning sosmed ngene barang kok parani asline tibakno ngene. Ya ora? Mesti kecelek jenengan. Kecelek tenan. Aku tahu ning Manokwari, Papua. Masya Allah Gus. Wah aku ditakoni, pengen makan apa? Lah aku ki ora tahu mangan apa-apa, wis mbiarang wong mangan kula titik kok. Pokok ora dirusui wong PR ku ngono. Mari kuwi enek kopi wis cukup. Dadi ngundang aku dikira ipoh. Wangel ngono lho. Aku ndadak enek sistem panganan kudu ngene, enek SOP ngono lho. Pokok aku mari mangan, mari kuwi engko gang pirang jam ngono wis iso BAB wis kuwi masaku sukses. Uripku wis sukses. Lah, dikira wong Manokwari kono, Gus Ikdam iki ribet ngene. Wong kono dadi nyedek aku ora wani, demok ora wani. Demok ora wani. Badanku nyapa, Pak, napa wonten napa, Pak? Mboten niki ajrih, Gus. Niki ajrih. Pun biasa, kula niki biasa. Ya Allah, ternyata asline ngeten. Kula ningali teng sosmed ngeten. Gus Ikdam mesti dikawal polisi ngene-ngene. Mboten nika gen ora telat, gen cepet tok aku ya ngono. Mboten ngamane nika aku ya ngono. Kadang malah nek kula kesiksa malah marem nika aku ya ngono. Tak konokne pisan. Dadi wong adoh iki krana ruwe ning sosial media dikira kula iki ribet ngono lho. Kudu ngene, degan ini kudu nom, kudu ngene. Wong kadang tuwek aku ora nesu kok. Wis penting urip ngono lho. Penting ora diracun ngono lho aku iki. Sewante aku, nggih kula panggihan kalih Pak Haji niki kan Pak Haji Mujiono biasa kula. Kula badhe tilem Pak Haji niki wau sewengi rong tilem. Wong nggih Gus nyan tilem Gus jam 7 isuke lekas turu. Ya wis mek ngono kuwi kula. Lah wong ora ngerti kan dikira ngene lah ngono kuwi. Tibakno ora usah ngenteni ning akhirat kok ae dhewe gampang nyimpul nih perkara sing urung dingerteni ae dhewe. Sirahe dhewe gampang mumet. Leres napa mboten? Bojomu mang ning kono ning pasar jaraki wong. Tenan ye. Ngene-ngene padahal nyang-nyangan. Geger ora ning omah? Kowe ndik iki dilok ning ngene karo bojomu. Ya Allah, teplok meteng anake 3, awake kaya tong ning tengah perapatan. Bojomu pengen oper tombok ning warung kopi, nek muni bojomu kadung kok seneni tibakno nek muni ora ngono. Tibakno sing adu-adu cangkeme wong. Ya ora? Mulane urip sing paling penak kuwi ora usah ngrungokne. Pokoke tujuane jenengan takwallah positif mlaku. Dadi pejabat nggih ngoten Pak Haji. Pokoke tujuane berjuang nata rakyate wis ngoten niku. Kowe wis dilokne wong ora peduli. Kaya kula ning sosial media sing ngelokne hewan to. Ya ora? Hewan dilalang ngaji ya tibakno bek nang sak lapangan. Tak kira nek malih sudo. Gelo nang ngene iki sing ngelokne. Ya to. Wa kullu dzinikmatin mahsudun. Setiap orang yang memiliki nikmat pasti diikuti di belakangnya orang-orang yang iri akan pencapaian tersebut. Biasa itu. Ora usah khawatir. Tenang ae dedekengan pusat to. Ya ora? Lah ya wis ngono kuwi. Rodok meriah ngono ya, panggah omong kesel aku. Lah ya iki ra nglantur iki mang ngomongne apa tapi paham ya iki mang ya, Tapi penak ngono kuwi lho ngaji sak enak-enake jeplak ngono lho ya. Tapi penting wis ngomongne Quran, wis hadis, wis dawuh ulama, wis dihisab lambeku ra nemen-nemen. Kula iki kadang nek ning Kediri ngene tak anggap liburan, cedhek. Tapi niki tak stop, mari ki aja njauh jadwal sik ya, enten ana April tak ngentekne April.
Kula iki ra kober acara-acara ning dindi mumet sirah kadang. Wong panggah ning panggunge. Kadang yo pengen lho dadi menungso biasa. Aku mangawani seneng iso becek me tanggaku demen. Mulih nggo berkat ngono aring tenan. Dadi menungso. Lah ben bengi lho njan bayang ning panggung ngene ya ora blenger. Gumun kok sing ngetut yo panggah akeh ya wong-wong iki. Pun nganu ya sholawat Jibril ya bareng-bareng ya. Flash-e dimpakne ya. Gen rada meriah ngono lho. Storine Mas Afif gen apik. Sholawat Jibril, HP-ne mati. Dimpakne. Kediri kota tapi nyenengne ya, mesti full ngene iki ya. Alhamdulillah UMKM jalan kabeh wong dodolan. Ini kan nyugihne uang. Apik wis apik. Dadi dewan terus Mas Habib sampai tuwek. Lah iya. Wajib muji anak karo nganu lho, anak karo bapak itu dewan kabeh lho. Engko ya viral neh engko. Aku numpak Lamborghini ne wong iki lho, jerene padahal aku tuh pejabat. Lah Gus Ikdam naik mobil mewah tidak terlapor di LH apa? LHKPN ku ya, aku kudu guyu KPK moro ning omahku mah tak sangoni malan. Kudu guyu aku tuh pejabat kok. Seneng aku. Wis mumet. Sesuk tak ngaku-ngaku sing duwe gudang garam ya aku. Wong gen tambah kalungan kulkas. Budrek kabeh. Sing ngajine tak tambahane titik ya, mumpung cethuk kok. Mung cethuk ning kota maksude. Jenengan dadak ning griya kula kan ya kadowen. Titik ngas, mboten sampai setengah jam. Lah niku wau bahas syukur kan wis. Bahas nikmat ya wis, bahas sembarang kalir kuwi mang wis sampai nyapo imang bahas teko ngendi-ngendi imang ngalor idul. Lah sing paling penting malih nek wis syukur setelah itu bisa mengondisikan nikmatnya masing-masing, mengikat nikmatnya masing-masing dengan cara syukurnya itu tadi. Sing paling penting piye carane awake dhewe mari kuwi slamet. Bener ora? Lah bener ngono. Jenengan nek wis duwe apa-apa sing kok karepne utawa kok pingini mari kuwi wis kok gunakne nggih ibadah, sing kok pikir biyo slamet. Slamet donya ya slamet akhirat. Lah Imam Nawawi Al-Bantani niku ndhawuhaken. Enek patang perkara sing nyebabi wong kuwi mang iso cilaka. Lah iki sing kudu dihindari awake dhewe kabeh. Entah itu pejabat, entah itu diri saya, entah itu panjenengan sedaya sing ngrungokne kabeh niki wau, entah kuwi sing dodolan-dodolan kabeh kae. Dadi dawuh Imam Nawawi enek patang perkara sing ndadekne awake dhewe iso cilaka. Mila niki kudu jenengan eling-eling mari kuwi dihindari piye carane. Sing pertama napa? Nisyanud dzunub al-madhiyah. Wong kuwi mang lali karo dosa-dosane sing wis dilakoni. Mulane filosofi ringkese piye? Awake dhewe kaya numpak mobil lho, aja sampai ora enek spione, Pak. Kita itu harus memiliki spion dalam kendaraan kita untuk melihat masa lalu kita. Walaupun spionnya aja sampai luwih gede daripada masa depan kocok ngarep lho. Paham? Karena sampai renek spione, kadang ya itu ya rumangsa apik rumangsa ra duwe dosa. Rumangsa berjasa rumangsa wis paling mening tatanane awake dhewe. Padahal annaha indallahi mahfudhah. Kabeh wis tercatet lho. Awake dhewe urip ning donya iki digawani walpri lho karo Gusti Allah. Weh, krana aku mari kanca kenal-kenal pejabat-pejabat, macung-macung bupati, macung sembarang kalian wong-wong kadang karo Polda digawani walpri to, Pak. Pengawal polisi lho ya to. Lho, awake dhewe menungso ya digawani walpri. Walpri apa singkatane? Pengawal pribadi. Rokib karo atit iki lho. Ya to. Jenengan iki digawani walpri, rokib karo atit. Nyatet amal saya ini jenengan, amal eleke panjenengan, digawani walpri jenengan. Bi'adadiha wa zamaniha wa mahaliha. Jenengan kapan nglakoni maksiat jumlahe pira bi'adadiha wis enek. Wa zamaniha wektumu kapan nglakoni maksiat kuwi ya wis enek. Wa mahaliha panggonanmu nglakoni maksiat ning ndi kuwi ya wis catetane enek, lengkap. Lengkap. Ndak kuwi mang Yadi supir mang ya takok karo aku, kaya aku mocokne kuwi ning mobil ngono macakne karo cahe. Kabeh wis dicatet dadi. ID maksiat kapan, ID nyapo, wis dicatet. Annaha indallahi mahfudhah. Wis tertulis kabeh, wis aman dikondisikan karo Gusti Allah. Loh, Gus, niku mosok ya sing nyatet ora tau lena kaya awake dhewe. Lho, masamu wong kuwi rokib karo atiti walpri ya, Pak.
Pengawal pribadi mepet terus arake dene ndi-ndi melok. Ning awake dhewe to kadang ra ngrasa. Nek walpri kiriman-kiriman walpri menungso ngono kadang kok tinggal iso. Nek malaikat ora iso. Jenengan ning ndi melok kuwi. Mila nek pengen ora cilaka, jangan sampai nisyanud dzunub al-madiyah. Jangan sampai melupakan dosa-dosa yang pernah kamu perbuat di masa lalu. Tujuannya apa? Jenengan gen terus berusaha lebih baik daripada sebelumnya. Mas Afif yo ngono, Pak Haji Mujiono yo ngono. Mungkin apa diingi sing kliru-kliru. Lah, mumpung iki dikei kesempatan dadi neh kan ngono to. Apa dibenahi neh, tata neh. Mboten usah dilalekne. Sae niku dieling-eling. Wo, sae. Aku berarti kurang ini, aku kurang ini. Ya, mungkin ngono kuwi. Sing nomor loro napa? Dzikrul hasanat al-madhiyah. Nek pengen ora cilaka aja gampang panggah nyebutne. Apa sing tahu kok berjuang nih? Uangnya gampang cilaka biasanya nyapa? Dzikrul hasanat al-madhiyah. Panggah ngomong nih, nek tahu nglakoni elek ora lali. Tapi tahu sedekah pisan ngono, elinge kliwat. Memang tak tes ya an, ning cacah iki tak tes. Kowe mang sedina iki mang wis BAB ping pira? Supe Gus. Diingi ping pira kowe? Supe Gus. Kowe tahu tak perintah Rejeb iki salah satu amaliah sing apik sedekah. Wis sedekah. Kuwelingan kabeh. Ndik wingi pas Jumatan kula pun sedasa 1000 kok tak infak. Terus ndik wingi panggih pengemis teng mriku kula maringi kalih dosa. Eling kabeh. Lah tibakno sing garai cilaka nomor loro ya kuwi. Dzikrul hasanat al-madhiyah. Nglakoni perkara apik cerita-ceritane. Makane Mas Afif nanti ketika panjenengan itu membantu mungkin mushola mana, apa ngenekne bedah rumah napa Pak Haji, napa baksos napa santun anak yatim pun dianggap kaya nelek ngoten mawon. Takoni wong nek iso jenengan ora perlu kenal. Ora perlu kenal, nek perlu ya wis pancen kuwi tugasku kuwi kewajibanku. Karena semakin Mas Afif itu mengingat dzikrul hasanat al-madhiyah, iki sing bantu aku, iki aku. Ini akan menjadi poin kecelakaan yang nomor 2. Naudzubillah min dalik. Jadi panggah eling dosa, aja nglalekne dosa. Sing nomor loro, aja panggah nyebutne apa yang kebaikan pernah kita perbuat. Paham? Krana napa? Wala yadri aku bilat amruddat. Krana saapi-apike amal sing dilakoni awake dhewe ora ngerti. La yadri aku bilat lam ruddat. Kuwi ditampa apa ditolak karo Gusti Allah jenengan rong roh. Jenengan aja kepeden sik. Bener napa mboten? Jenengan ngaji ngene iki wis karuan positif yakin nek bener-bener ditampa. Wong kadang jenengan ku kadang ya mulih ngono sandale kancane ya urung kok eksekusi, ketaran kok menarik iki mereknya kok mending iki ya wis iki macak raro diceluk barang ngundul lah kadang nek ra ngono apa nyapa sedekah jenengan iki lho cek potensi-potensi kadang ya cacat iya toh. Makanya nek iso nek pengen selamat aja lali karo dosa-dosamu. Sing nomor loro napa? Jangan terus-terusan menyebutkan kebaikan yang pernah kamu lakukan. Wis lali ya ora apa-apa. Nek iso kowe cetok wonge ngono, Pak, kula sing riyen jenengan bantu, Pak. Kula jenengan bantu. Wah, nggih. Pundi nggih? Lali nek iso. Lah iki istimewa. Bahaya tenan krana amale awake dhewe iki urung karuan ditampa. La yadri aku bilat lam ruddat kuwi mang. Urung karuan awake dhewe iki diterima apa ora wis urung karuan. Mila sing nomor 3 napa? Wa nadharuhu ilaman fauqahu fid dunya. Nek pancen pengen ora cilaka selalu melihat orang yang jangan sampai awake dhewe iki mang selalu melihat orang yang lebih tinggi daripada diri kita urusan di dunia. Ojo panggandanga ae. Urusan dunia ojo panggandanga ae nek pengen ora cilaka. Krana nek jenengan urusan dunia panggandanga bahaya. Pejabat potensi korupsi ya kuwi, Pak. Karo mobil kancane ngopeh iki masuk anggaran apa gunane. Bahaya apa ora? Bahaya. Wong ngaji kaya aku ngene iki nyawang ning dhuwur sing urusan donya bahaya. Kurang ae.
Makanya Kanjeng Nabi niku ndhawuhaken, nek kowe pengen ayem Pak, unduru ila asfala minkum balatan turu ila man huwa fauqakum. Delok wong sak ngesormu aja ndelok wong sak dhuwurmu. Biasa ae. Nah, kuwi kuncine gen ora cilaka sing nomor telu. Sing nomor 4, gen jenengan iki wau ora cilaka napa nomor 4? Piye carane wa nadharuhu ila man dunahu fiddin. Selalu melihat orang lebih rendah dari dirinya. Ojo gampang nyawang wongi luwih rendah daripada dirine panjenengan. Jenengan panggang rasa luwih apik. Wah aku ki wis ngene, aku wis ngaji malam Selasa, malam Jumat, nek ra ngono nderek rutinane Mbah Li. Malam apa. Jenengan wis ya Allah, huson damel Mbah Li. Lahul fan. Kuncine gen ora cilaka niku wau. Nek diurutne kok ngesor, piye carane jenengan nyawang wong ora merasa lebih baik daripada wong kuwi mang. Jenengan iso panggang rasa jenengan sing kurang, jenengan sing awon. Kuwi terus mari kuwi aja gampang nyawang rendah wong. Terus aja gampang napa ya Allah ya Rabbi ya Karim sing nomor 3 aja gampang nyawang wong dhuwure panjenengan urusan dunya. Mari kuwi aja gampang lalekne dosa, aja gampang nyebut-nyebutne apa sing wis kok kei. Wis 4 kuwi kok hindari, insyaallah jenengan slamet. Amin Allahumma amin. Pun mugi-mugi sedaya selamat sedaya. Amin. Allahumma amin. Nggih. Jajal aku pengen nyeluk Ojo Paula Jacinta wis kerep iki. Siapa Habib? Siap. Ora sing rung tau lho, jajal sing rung tau. Wah, nggih, siap. Jane aku pengen ngerokok tapi viral, obah didik apa-apa viral, urip kok malah ra bebas ngene nyapa. Jik wis ngare budrek ket mangi ngono kuwi lho. Urip tertekan Mas Ujit ning donya iki wis peraturane akeh. Padahal Islami po enak banget. Pak, kalau yang laki-laki itu pakai kacamata dari mana itu? Sing rambutnya dikei wig lho. Wah, ini program Jawane program presiden iki susu ngono e. Niki Gus. Ya enek iki Pak Haji. Gus, niki. Endi? Niki. Sing ndi? Niki lho. Lah ya ngadeg kuwi to. Heeh, kaose apa to, Bi? Wong nggih, Pak Haji, matur suwun. Jen dewan apian nyili korek ya. Kaya kancane ngopi ya. Lho Pak Haji lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Gus. Sugeng dalu nggih. Paring asma sinten, Mas? Tepangaken nami kula Sujoko. Bu, Pak Sujoko. Nggih. Dalem e pundi? Dalem kula Pakunden Kecamatan Pesantren Kota Kediri. Oh, mriki berarti? Nggih, kilen kidulipun Peken Paing. Peken Paing, nggih. Pak Sujoko, muslim nggih? Nggih, alhamdulillah muslim, Gus. Alhamdulillah muslim. Dan ini wow berarti mumpung kula cedhek ning mriki derek pengaosan. Nggih, Gus. Biasane nate teng Doko nggih kalih mriki. Aktivitas hari-hari napa aktivitas? Angkringan, Gus. Usahana angkringan. Oh, lah ngeten iki ditinggal berarti tutup. Rayate sakit niki kula napa? Dari kemarin sudah tutup. Dereng, mboten Gus, sadian niki wau. Lho, sing nunggu? Nggih karyawan. Karyawan. Nggih. Terus jenengan mriki kalih sinten? Piyambakan Gus. Lah wau kaya jagongan karo kanan kiri kenal? Mboten. Mboten Gus. Dadi ya mek meneng dhewe ngoten. Nggih. Napa Pak kok nekat dhewe ngono napa? Lah kula niku sering napa niku mresani jenengan live Gus. Oh pas rutinan teng griya. Senin, Kamis ngoten niku. Nyuwun pandongane kagem tiyang sepak kula jaler Gus. Dah. Nggih gerah sampun dangu komplikasi. Nggih, mugi-mugi enggal sehat. Amin pangestune Gus. Paling asma sinten? Paling asma Pak Suryanto. Pak Suryanto. Nggih. Nggih, mugi-mugi enggal sehat. Amin. Dadi mek angkringan tok niku terus putrane pinten jenengan? Kula putrane gangsal. Wah, produktif ya. Nggih. Rabi ping pira? Simah ping sekawan Gus. Peyo. Pilihanku ya oleh mangga ngene-ngene iki. Sik budrek aku tak nyumet sik diluk. Layak ya cocok karo ST. Kejadiane koyo ngono. Ping 4. Nggih, Gus. Nyapa iso atraksi koyo ngene? Nggih. Piye ceritane piye?
Nggih, mboten nanten kecocokan, Gus. Ra cocok ganti, ra cocok Nggih, ganti. mados malih. Lah kok kira apa mobil rental? Beh, iki jan aneh-aneh. Pak Joko. Tapi iki muga-muga langgeng iki sing iki tak amin, pangestune, Gus. Dadi papat anak 5 kuwi berarti ben bojo sitok-sitok. Mboten kula kalih rakyat kula nomor 3 yogane sekawan. Apa langsung kuwi? Nggih. Karo sing nomor 3. Nggih. Lah sing nomor 4 setengah. budrek dhewe ya. Ya sae. Berarti biyen ya rada sangar ngono, rada garangan. Insyaallah, Gus. Oh, tapi saiki ngikuti live. Nggih. Dadi kalih ning angkringan ngono ndelok. Nggih, mresani Gus, alhamdulillah. Apa nek jenengan sing cocoke karo ST apa? Nggih, alhamdulillah tausiahe panjenengan niku mlebet teng ati kula. Nggih kali karyawan kula insyaallah karyawan kula nggih mresani, Gus. Ya Allah, yo garangan karyawan. Nggih, Gus. Nganu Pak Mujiono, aja rapi neh lho ya. Wis kuwi ya. Nggih. Bahaya. Kancane dibagi. Nggih, Gus. Kok entekne dhewe peh. So kaya ngono iki lho, tamu VIP yo guling-guling mumet kabeh, budrek iki. Ngelu kabeh. Ngene. Iki dongakno Pak Haji Mujiono. Lho jenenge jenengan sapa? Sujoko, Gus. Oh iya meh padha. Pak Mujiono, Pak Haji Mujiono kalih Mas Afif iki dongakno dadi anggota dewan sing barokah yang doa versi jenengan Pak Joko. Mugi-mugi Pak Mujiono kalih Mas Afif diparingi sehat, diparingi rezekine lancar, yuswa ingkang panjang sak keluarganipun ing saged berkah kagem masyarakat khususnya untuk Kota Kediri. Oke, siap. Khususnya untuk Ibu Winanda. Amin. Terima kasih. Mbak Winanda. Ya, Cik Nom. Lah nggih. Kula pun setengah abad ya, Gus. Seket. Nggih. Lho kok bacaane koyo ngono? Alhamdulillah, Gus. Katrien, Gus. Brai. Katnem. Wah, brai. Hati-hati lho Bu aja nyedek iki. Ngeri. Wis ngene ndonga Rojab iso lah. Allahumma barik lana wi. Mboten saged, Gus. Allahumma barik lana fi Rojab wa Sya'ban. Oh ya wis selawatan wis. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah lumayan. Alhamdulillah. Wis teko semono ae. Iya, Gus. Rin karaoke ne napa rada sregep? Insyaallah, Gus. Ngerum. Mboten ate, Gus. Gak tau. Ning Mboten ate. nyanyine ning ndi biyen? Nggih, lek lomba-lomba Agustusan mesti juara, Gus. Alhamdulillah, Gus. Oh iya sae berarti tak kira nek garangan ngerum-ngerum iki lho. Mboten, Gus. Oh nggih. Niki tak bonusi Nggih. sarung. Matur nuwun Sarung Musik Dam Series. Nggih. Latu-latune genura liar. Nggih. Matur nuwun, Gus. Bahaya. Terus imang enek sedekah no akeh tenan iki. Mugi-mugi panjenengan diparingi rezeki lancar. Oh niki. Ya yang panjang sak keluarganipun. Niki enten sedekah dari Ibu Fionika Malaysia, Pak Mujiono niki, Mas Afif. Terus dari Pak Taufik. Wis akeh iki sedekahan. Mas Afif. Sekaya udan. Pun niki jenengan entuk sangu 1 juta. Alhamdulillah, matur nuwun sangat, Gus. Mugi-mugi berkah kagem keluarga kula. Amin, berkah. Anake diopeni tenan nggih. Insyaallah, Gus. Nggih, aja rapi neh. Tulung tenan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin mic-nya dikembalikan dulu. Ah, ya Jal. Nek sing kono mburi kono lho mesakne kono. Golekno sing rondo no recep-recep sedekah apik iki. Lho, man tasaddaqa fi Rajab, sapa wong sing sedekah ning jero wulan Rajab, ba'adahullahu minan nar. Wong kuwi mang didohne saka geni neraka. Nyawa yang guyu. Ya, penting ya beneh kabeh, tapi wis ngene iki ya. Ya.
Sik gentenan gen roto. Sik nek pomo Sing nem Gus. kok kowe malah njaluk nem piye to kowe iki. Kene iki bingung nek nuntas ning garangan kowe malah njaluk. Rondo sing sepuh nek ra apa-apa utawa anake cilik. Janda yang anaknya kecil ada enggak? Masih sekolah, ngono kuwi lho maksudnya. Rondo di rondo. Mboten pundi? Oh, niki. Endi. Monggo Bu. Oh, sunes Gus. Lah iki wis kudung pink iki lho, sanding kamera iki. Oh, niki. Lambi pink wi. Dakoi. Alhamdulillah. Dalem. Salam Bu, pun teng mriku mawon nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Siti Mujaroah. Daleme? Pare, Gus. Istimewa. Je. Parene pundi? Dang sewu, Gus. Dang sewu. Kan Ya. panggilannya Bu Siti. J. Bu Siti kali sinten? Kalih putra. Wong loro tok. J. Kalih cucu. Kali cucu lho. Sepiro cucune? Nika berdiri. Sitoke, anake. Sudah. Wah, pink niku. J. Gandengan telu. J. Bidal jam pinten? Bidal bakdo magrib, Gus. Alhamdulillah. Bu Siti, garwane teng pundi? Sampun sedo. Pinten tahun? Gangsal. 5 tahun. Terus niki teng griya kali sinten? Kalih putra ingkang alit. Umur? Umur 21, Gus. Umur 21 wis gedhe, kuliah kuwi. Nggih, kuliah. Niku paling alit. Nggih. Kuliah nggih. Skripsi, Gus. Alhamdulillah. Mak Isae untuk kehidupan sehari-hari napa kegiatane? Kula nderek putra kadang catering alit-alitan, Gus. Pesenan tiang ngoten. Dereng lancar, nggih. Nggih, matur Nyuwun niki mugi lancar. doanipun. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Anu ndonga bulan Rajab. Nggih. Allahumma barik lana fi Rajabah, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadhana. Nggih, pun sae ngono tok nggih syarat. Nyuwun doanipun, Gus. Nggih. Kersane putra angsale skripsi menika dipun paringi lancar. Amin. Kalian dosenipun kersane diparingi kemudahan. Wah, lha kuwi. Kelancar. Nyuwune dosene berarti. Mboten. Dosene delok lho iki. Nggih. Wah, engko mau ngerti Kersane iki. diparingi kemudahan ngaten lho, Nggih, nggih Gus. penak dosen-dosen iki asline penak. Pokok Nggih. bener ngono lho. Nggih. Nah, nggih, niki damel jenengan 2 juta saking beliau-beliau niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, sing sedekah. Nggih, mugi barokah, Gus. Sarunge gadah putra jaler. Kagungan. Nggih, kayak sarung batik. Nggih, matur nuwun sangat. Ditungakne niki Mbak Wali Kota, terus niki Pak Haji Mujiono, Mas Afif. Nggih, mugi Bapak Mujiono kalian Mas Afif, kalian Mbak Wali Kota diparingi yuswa ingkang panjang barokah, sehat seger waras, Amin. sehat dohir batin, Amin. tambah iman, tetap Islam, Amin. ugi husnul khotimah. Wah, sampai teko Amin. kono Allahumma amin. Tuwa, mari 2 juta wi mang. Matur nuwun Nggih. sangat, Gus. Nggih, sami-sami. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing ning kono lho sitok engkas ngono lho. Sing sisih kono lho, Pak Sidul. Sakne sisih kono. Kayak gendirane NU kae lho jane apik. Pundi Gus?
Sisih kono, heeh, kono mesakne kono urung keduman bel. Setri mawon nggih, Gus. Niki. Iya wis, enek ora? Ibu sik ndi? Lah wong-wonge ra ngacung lho, Dos. Ngacung niki lho. Kudung apa? Kudung ijo. Iya, kudung ijo mana? Coba, Bu. Monggo, Bu. Bu So full ngene ya, Kota Kediri lumayan. Ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nora. Nora. Nggih, Gus. Sing dipilih kentus iki, anjen kentus iki jelalatan ini iki. Wes aku diakali cacah iki. Nganu, Nora, rumahnya mana, Ra? Pelosok Klaten. Pelosok Klaten cedek ini. Nggih, Sing cedek napa sing Brenggolo celak, paham celak aku. Nggih. Nora umur 21. 21 kuliah. Kuliah teng pundi? Mboten kula nyambut Teng teng pabrik. pabrik pundi? Tosaren mriki lho, Gus. Posarang ini kok. Tosaren. Wow, nggih. Wo santren mriki. Tak kira nek Posarang. Nggih, siap. Nora keluargane tunggale pinten? 3. Sampean nomor Ragil. Terus wong tua lengkap? Alhamdulillah tasik. Sehat. Kesini sama siapa ini? Kalih rencange. Lah apa enggak kerja wau? Niki wau libur. Hari Minggu, Gus. Oh minggu siap. Nggih. Terus akhirnya niki wau malih ngaos niki. Nggih. Terus kok nyapa to terus iki? Bingung aku. Arep dirapekne gelem. Bulan Recep iki karo kentus. Aja. Kentus urung tanggung jawab kok. Ora guyon. Guyon tok, Ra. Nggih. Heeh. Nganu kok iso kok nyanyi Recep-recep nganu. Solawatan era. Dredeg kula. Pengine sampean apa duwe cita-cita apa himah apa ora? Cita-citane pengen Apa? Punya konveksi sendiri. Oh masuk. Ya wis engko gen ditata Mas Afif karo Pak Haji minggu. Nggih. Gampang duwe konveksi dhewe. Iso jahit to awakmu? Nggih, kula penjahit. Oh penjahit? Nggih. Oh sesuk tenang dandakne kaos partai. Nggih, siap. Aduh, ya wis, siap Ra. Wis engko gen dilacak karo tim Mas Afif. Iki tak bedhek ngene, apa ya kok nyapa ya? Ampun dibedheki, Gus. Lho piye ora dibedheki wong kancane dibedheki ya. Bedheki kabeh, sak donya dibedheki iki. Ayo wis kon Pancasila karo Kribo kon Pancasila. Pancasila era genra kesuwen, selawatan wis mang. Banter wedhek kula. Lho ora apa-apa. Dang, wong arep entuk job kaos partai kok. Ayo. Dang Pancasila, ora usah diwarai. Sing marahi didenda. Yo. Solawatan mawon lho, Gus. Pancasila lah, nek ra anu tak pindah malahan. Kediri to omahmu. Tak pindah ning Australia lho nek ra hafal Pancasila. Yo, Pancasila sik, Ra. Pancasila. Yo. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Jadi warai. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wes, stop. Ngono tok mek Pancasila tok karena wulan Rajab ya 1 juta wisan. Lumayan. Ngapunten, Gus. Mboten lepat. Pun sehat-sehat salam ning keluarga, nggih. Terus aja gampang metu-metu wengi sing perawan-perawan iki ya. Aja metu wengi. Nek enek sing ngetutne wong lanang deken kamplengen. Wis ngono ya. Wis alhamdulillah. Wis Ra, enek donga nggih Pak Haji Mujiono dan Mas Afif, Mbak Fenanda, Gus Kowin.
Enek donga ora? Piye? Semoga panjang umur, sehat selalu. Nggih. Dilancarkan segala urusannya. Amin. Wis. Ya Rabbal alamin. Heeh, wis ngene. Ketoke kurang ketoke. 1000 tuwitik dongane. Wis, ngene wis, yo. Selawatan wis wengi yo. Cah cilik sitok ae nggih, Mas Afif. Nggih wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing apal nganu kosi apa selawat kok kosi selawatan. Kuwi lho kosidan kuwi lho bocah cilik-cilik sing apal sapa? Cah cilik sing apal. Bocah cilik-cilik kuwi lho. Senengane anak kuwi lho. Sing apal. Lambi abang niki lho, Gus. Sing apal. Iki apa gendirane apa ta iki? Lambi abang niki mawon, Gus. NO. Gendirane NO. Nggih niki. Lho kok nyedek ning gendera kono, gendirane kan syuting. Kon balik neh. Wes gendirane ning kono ae. Wah iki NO nyel iki ya. Yo ngene. Yo, selawatan kanu kosidan le Mas. Namine sinten? Salam. Oh, golek kopiase. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling asma namanya siapa? Nanto. Nanta. Rumahnya mana? Pesantren. Sama siapa kesini Nanta? Rencang. Kelas pinten? Sekawan. MI. SD. Cita-citanya ingin jadi apa? Polisi. Di bagian apa? Lantas apa polisi tidur? Sire apa? Jenderal. Gak roh pokoknya polisi. Napa kok pengen jadi polisi? Enak, Gus. Enake piye? Ta. Enaknya pripun? Cairannya metu, Gus. Wah. Aku ra melok-melok lho iki ya. Ampun jenderal. Aduh, mesti pokoknya konyol mesti anjal cilik-cilik. Kadang dadi polisi geni iso nyegat wong jerene nek ra ono cairane. Pak iki yo ngerti kok ngendi ngene iki. Aku wis kudu lucu iki kan. Nanta. Napa, Gus? Anu kosidan iku bocah cilik-cilik kuwi. Apal mboten? Nggih, semangat. Jamaah dijak ta. Allahumma sholli ala Muhammad ngoten ndang. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Yuk. Bocah cilik cecer marek sandangane resik tuminda ing becik bocah cilik cecer marek cilik ngacilik cilik Awalnya kadung penak piye imang terus e. Ayo. Bantuan didik Pak Danu. Duh, kadung penak keplok-keplok kabeh iki mang sak panggung. balen Gus balen Iya. Siap. Baleni. Ayo. Bocah cilik cecer marek sandangane resik tuminda ing becik bocah cilik cecer marek sandangane
silakan. Luar biasa, tepuk tangan buat Nanta, istimewa Nanta. Sangoni pinten ta? Sangoni pinten? 5 juta. Pakai menta. Niki dari Pak Haji Mujiono sama Mas Afif niki 1 juta nggih. Nggih, Gus. Tapi mengke diparingne tiang sepahe. Nggih, Gus. Nggih, adi apa rencana ta? Beli peralatan sekolah. Weh, NU nyelak. Kondang iyan. Kadung ngoten bocah cilik mandek jegrek kaya anakku. Mandek jegrek wis ora kena ditakoni. Mari baleni Gus, baleni oke. Kondang kok tapi nyun sewu. Nggih. Pun wis alhamdulillah. Mungkin ada kata-kata atau doa untuk Gus Ikdam. Ngopo ta? Piye? Semoga Gus Ikdam panjang umur, sehat selalu. Amin. Kata-kata ada pesan-pesan untuk jamaah Sabilul Tobah. Neng Semarang numpak pickup kadang sayang gak dianggap. Apa neh iki kelas 4 iso wis ngerti ngene iki. Aduh, budrek aku. Wis ruwet iki. Duh, marai cair kuwi mang lho. Ning Semarang numpak pickup. Oh. Kadang sayang gak dianggap. Weh. Insyaallah dianggap kok ta. Pokok kuwi mang mari iki mondok lho ta. Mari SD mondok. Ku gen iso dadi polisi. Insyaallah, Gus. Wah, kancane ngajani entuk 100 kae paling. Segayeng koyo ngene alhamdulillah. Pun nggih. Matur suwun, Gus. Sami-sami ta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatak kalian penak. Pun cekap. Duh, hadroh selawatan bareng-bareng mau selawat nariyah nggih. Mau selawat nariyah. Gin tambah berkah sedayane. Mengki bareng-bareng mau selawat ashil, mau donga sapu jagat bareng-bareng ngoten nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman kaman ala
Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya
وقنا عذاب النار ربنا